badannya sih suwe, Mbok. Ya sih, setahun maning, Mbok, kan lebih badan. Lah ya mau tira badan udah bebat, ditakuni kapan bojo baik. Baik gak, ora? Ya iya, ini kadang wadah deh, kerungu itu deh. Ya, dewa sih kan ibadah wis bujang wis tua lho. Ora bojo-bojo. Kan ditakuni banyak keluarga yang berbadan, kan keluarga ngumpul kabis yang berbadan. Kamu sih ini angin lah. Kudu sugi di sini tapi ya. Ya paling murah kayak gue lah, wadon deh lah kan kanannya juga butuh dinafkahi deh, mungkin dia milih sih kayak gue. Mulanya mungkin dewek kurang bekerja keras, tapi kan dewek ibaratnya wis ngodeng anak-anaknya loh. Ya iya sih dewek sih mungkin kan wis usaha, ya yang kau naik jodoh lah, intinya jodoh yang kau tuli ketemu dari tenang baik. Tapi gue tuh sih yang ngiti. Kenapa? Ya jadi kebahagiaan tidak bisa dibeli dengan uang, giliran dikasih duit bahagia banget ya Mbok. Nah gue ya iya lah, apa-apaan ya. Tapi nak sih kayak gitu dos. Dari kok orang bojo-bojo gara-gara duit aneh loh, kayak nu orang bener juga. Kok ngerti kayak siapa? Homsul. Homsul? Oh iya nyu ngerti dek, sing bojone telu kan? Iya bener Mbok. Iya nek kayak nyu ngerti dek. Dan mulane kayak kan bukti loh anggar wong wedon ora mata duit nang kabeh iki loh. Padahal gagah ora, sugih ora. Ku nyu gumun. Lah wis intine dapat. Ya usaha lah ya. Ya iya dong. Ya mau kita dapat juga target kudu loh main badar ngarep di sana ya gue loh. Ya Mbok. Si, ben mitre ora dewek kan, Dek. Iya iya. Ngono di anak ulis angwak eh. Malah ngarep-ngarep badan ya, tadi. Ya. Badan kudune anake anak papat dadi ben sangune uga teh. Iya. Sepi teman guys. Ustan. Suara brebek. Goblok apa ya? Ngawur. Kak Komsul ngawur. Oh, Komsul. Iya sih bojone telu ngawur. Halo, Kang. Halo, Kang. Oke, Mas, jenengan mungkin ndarani wong gemblung nang kiye. Ngawur. Lah mau jarmu wong gemblung iku lah dandanane. Ngawur bojone betul. Dek, wong loro lagi padang apa kok? Iya lah biasa lagi jagongan, santai. Oh, lagi nyantai-nyantai jagongan. Lari kan lagi ngapa, Kang? Oh iya, Mas, biasa lagi lah. Boleh rezeki nggo bojone lah. Oh iya memper bro, bojone akeh. Iya mas, jenengan bisa-bisanya kalau dua bojo telu, wong nyong kebe, wong loro urung bojo-bojo. Oh, telu tulis siki mas, maunya bojoku pitu mas. Lululululuh, pitu? Bukalan eh. Lah jenengan siki kok kari telu? Sing papat, mati mas. Mati? Mati nang apa? Gara-gara orang tekempani. Astagfirullahaladzim. Oh, mau ora ate yang paning ngomong ya, nggo dewek loro-loro kan tenggon ya. Iya, ya kan orang ngerti. Ya wis mas, nyusi kita lanjut bae lah, golek rezeki. Mbok sing telu ora dimpani mati maning. Oke. Wis ngono-ngono. Wis, disitu Mas. Mbok kae nggonyo iki. Ya. Kok gelem bekas kaya apa? Ya ora sih. Iki tapi ora apa-apa lah. Bojomu ndi bojomu? Ya kelung apa? Lunga mendi? Gue mikir pamit aja sih golek duit. Bojomu kerja apa sih? Kena orang ngerti kok pak, aku mulai ngomongnya mulai duit di situ ya kuwi. Kowe, bojo kaya kaya gelem pun modal rumah kaya kaya naik sini berorak. Premanik pak lah. Jal, bebas urut nah. Mati lampu apa ya? Ya iya. Enggak kipasan. Walah, jan rumah kan dia temen. Gue kelambimu ajak-ajak bae kok ini ora tau kena bojomu apa? Ya pancen emang ora tau dijogo kenapa, tapi ya wong nyongan wis kadung seneng karo koski main den go ya apik adem bahane ya. Ya kena dadi lengkapnya dadi ayu. Ya mesti lah. Ngawek kelambi mesti sing apik, masa sing elek gua anake kan kayak gue dari keton ayu kowe kelambi semain ora iki bojomu kae tau apa-apa kabeh ora. Oh, kayak gue ya, Pak. Ya wis, nyok ditokokna maning sih mau dilihat, Pak. Kowe bukan njaluk karo bojone, malah njaluk ramane baik. Ya wis, ngesuk nyontok nang distro cingire mbok menawane wis buka. Iya lho, Pak, aja nglomboni. Masa gua anake nglompok. Nanti ke bojomu, jangan ngorot tak ada kak. Lah, aja ngentendani bojone nyong pak. Mung kadang ya bali, kadang ora, kadang bali esok, kadang bali wengi, kadang kur bali kur andon kelontok.
wis bali ora gawe apa-apa. Ya wis lah, nek kowe yang bali wae lah, suwen. Ten gelisan, Pak. Lah kong bojomu dinten ora bali wae iki. Beli lah. Wis hati-hati ya, Pak. Ya. Hati-hati kowe nang omah, jaga kan. Iya, Pak. Assalamualaikum. Masalah odean gampang, senemune disebar apa-apa, senting sudut akeh, oke? Okay? Iya. Sini. Coba. Ayo. Mangkat. Mak, mamaku kabeh ye. Iya, Mamas. Ye, ngesuk nek nang kana golek duit kudune sing akeh, oke. Okay? Nek kana lemburan, dijot bae lemburane, gampang esuk lemburane kuwi nang omah karo nyong, oke. Okay? Tapi aja kelalen ya, tetinggal bojone lunga, aja malah tanduk bojone. Tenang bae, sing penting nek wis duit duit akeh aja kelalen ditransfer mung bapak, oke. Okay? Iya, tapi aja ngomadon bae. Terus ya. Juga aja ngomabok. Apa maning go karaoke? Ya mamak tenang bae sing penting golek duit dhisik sing akeh nek wis duit. Kok nyawiri PL. Yo ora tenang bae sing penting golek duit dhisik. Iya. Oke. Ya Bro, derek neng urung wingi ning tengah nang nyong. Teng Bro. Ngapa? Yo plesir lah. Plesir mundi bae kok wingi. Memang bocor. Terus? Oke, nyuwi wingi mung bocor kadel kowe nang ana gempa. Wis, kepriye kowe tsunami ora wis sidane? Bojone ya ora, ombake cilik tok. Cilik tok apa rata kabeh kowe berarti? Iya.
Kene jure. Mosok pusir bocor tok, wah temen. Lah wong minim bro lah. Dan kan wis akeh wingi tek wae. Bang butuhe akeh bro lah pemudu, Bro. Apa? Sok ya. Sepoke ya, Bro. Kayane surat cewek-cewek lu, Bro. Kayane orang ukuran cewek tok lho. Kayane ana wedhus e. Mas lu cewek-cewek enggak wedhus ya. Parani yuk. Yuk, yuk, yuk. Oh iya, oh, iya bro, cewek-cewek nggak wedus, wedus nggak cewek-cewek mbok. Oh iya, ya. Oh Allah. Wedus, wedus, cair kau ya wedus, nggak cewek apa ya? Iya, mbak mbak ya, gelem bayu rasa emban, dandan ayu ayu, nggak wane wedus. Wedus? Anak wedus beora? Lho, gue sing lorek-lorek, bok wedus. Iya, gue sing lorek lamben. Wedus, asu sisan. Bojoku ki ngawur. Bojoku juga ya. Bojoku barang. Wis ora wis ora sepeda ribut. Krungu mbok. Hah? Bojone. Bojone telu. Lah anake ndi? Wis, aja takon anak, Bro. Isa aceng be ora kae. Wis, disik. Dan cilik aja saru, nguyuh bareng lenceng. Wis, Mak, ora usah pada dirungokna. Lunga bae yo. Njulah. Oke, Bro. Wong alake kae ku. Bojone ayu banget, akeh maning. Apa ora ledes yo? Kayane ledes mbok bengbung iki kae lah. Bokin ora umum. Ora umum ya kan tetep kuat iki lho. Nah, kayak mak tukang ojek lho. Pa, kat tukang ojek apa begel? Ya tukang ojek lah, ge. Mak, nek mandeng wong ajakan penampilan nek. Walaupun sangar tapi kan atine lembut. Iya, gede-gede ya, tapi lemu. Ya iya wis ana. Oke, mas-mas tukang ojek, tolong ujugna bojoku ya, meng terminal apa meng dilah. Tapi aja dikapak-pakna ya, jan ukare telu-telune tok bojoku. Jan ukare padha maring di sini, arep merantau, Mas. Ya wis ayo, wis ayo. Yuk, sok mak. Yo. Selamat ya, Pak. Iya. Makasih ya, Pak. Iya. Nyun ya, Pak. Ya duit sing akeh. Hati-hati. Ayo, Mbok. Partai di balik layar, di balik rusetan. Apa sih gue jadi terlalu berubah ya? Harusnya kau tangga nih. Kau yang beri petang gue bener. Jadi apa sih sih pada diri gue? Mau jadi gue? Kurang isinya kau tangga nih. Kurang apa sih? Terlalu pak. Apa sih sih pada diri gue? Kurang isinya kau tangga nih. Ya, mau pelatih lagi. Kecewa ge. Pak Haji ganti, Pak Haji. Ganti Pak Haji medol. Lho. Bocore telu, anake ndi? Oh, my.
nek buang wektu bae. Ora setia, lapor mung sapa. Pacar ora ana hukume nang negara. Mulane mung coba sing kena. Ana aturan ditulis negara. Angger bojomu wani-wani nyelenta. Lapor na bae men dilebok na penjara. Thank you.